Rene tak kandhani ketemu maneh karo aku Ibu Emi Sudarwati saka TPM Kinanti Mborno, Bojonegoro, Jawa Timur. Ing kaludhangan iki aku arep maca salah sijining gurit saka buku Kinanti Gurit Pawèstri. Sing arep tak waca yaiku kanthi irah-irahan Omah Pedhut déning Erni Ningsih. Jingga sore langit sindoro kagambar samar katutup kembang jeruk tumaruntun kang owah kagawa déning bayu. Hawa adem dak kekep ing ngarep pawon, ngabar ilang dipangan geni kang muruh. Kaya cemara wis dadi awu, nanging isih wutuh pangeling-eling jaman cilikku. Bapak, Ibu, isih lenggah ing kono. Panggonan kang kebak tusara lan pedhut, lan kebak katresnan kanggo praputra. Saiki wis adoh dununge, praputra wis ngadeg dhewe. Nanging rikala ati kangen kepengin bali, siji-sijining panggonan kang bisa nambani ya mung ing kono. Omah Pedhut, papan kang dadi seksi bocah cilik ditresnani kanthi taberi. Mangkono geguritan kanthi irah-irahan Omah Pedhut déning Erni Ningsih saking buku Kinanti Gurit Pawèstri. Matur nuwun.